Apa? Mugi karuningan sinuwun. Kula sampun kelampan ing ripalenggan sakmangke. Inggih tiyang ingkang mapan wonten wingking kula nika. Ingkang saged dados daharan paduka sinuwun Prabu Baka. Bocahe gedhe dhuwur. Inggih. Wajan plek kaya aku. Jan padha plek-plek anakku. Kembar. Kowe menengo sik. Buta kok kaya suwi kuwat. Pinter tenan kowe Jrapa. Pancene bocah sing tak golek iki yo bocah sing gedhe dhuwur kaya mangkono. Upama sedina tak pangan kok ora entek. Tak ngetak nggih mangan sesuk isih iso Jrapa. Inggih namung kados mekaten kawontenanipun sinuwun. Jenenge sapa? Naminipun Bilawa. Sajake bocah iki soroh nyawa. Ya yen pancen kaya mangkono. Bocah iki gandengen tangane ana ing alun-alun. Ben disekseni wong sak negara eka cakra. Kepiye Prabu Baka anggone bakal gaglak lawan panane.